Wakanku ngene iki. Calon bibit unggul iki. Bocah iki wingi teko nggonku kowe tak pacai tak dadi sinten ngerti dadi. Nggih. Ya to. Sing sepindan iki to mboten redek. Mboten. Pau dredeg nggih Mas. Pertama redek ya. Nggih. Mesti pertama redek. Pertama redek suwe-suwe wis anu biasa. Ning ati-ati aja gampang musike galak-galak lho ya. Dadi dijawab orang kena ngekei WA bocah-bocah ya. Iya. Si penen WA aku. Nek kono jalo WA gak ono WC. Dadi ben. Ben ora kelem ya, Cak. Mau arah nek nek dina utawa nek didik sinden iki mesti andalan, mesti mesti jelas terdidik dan terlatih. Sawah. Tak gandene karo Mbak Pia coba. Nggih. Wis ana Mbak Kusuma to. Nggih. Ya dadah iki to. Nggih. Iya iya. Awakmu nang kene. Oh, Dok, bayaranmu. Bayaranmu 1 sewawe iki. Banyak utama ya. 1 sewawe. Nggih. Ora apa-apa ra masa sewawe. Kowe delok nang kene kowe imbang kalah karo kowe wes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, lu bagian apa? Mas Yudho. Mbak Pia. Diaturke basa wata ya calon Mbak basa wata nanti dijajarke. Iki pas komet iso joget, Pak. Lho, pelatih tari yo ngedene sak tari ular. Dadi yo Mbak Serta. Kowe bagian ngarah dancer dadi Mbak Via karo Mbak siapa kok jenenge? Anduk. Mbak Irul, Irul anu Irus. Kok Irus? Kok Irus? Kowe sing nang Irus iki merok iki ya. Kira-kira iki ya. Gampang kok. Nah, coba anu dites dulu anu gerakannya seperti apa coba. Coba tangannya. Nah. Ah. Ayo makai Mas Adi. Dijajah ya. Oke, Pak. Suaranya dijajah sih ya. Nggih. Coba nak kayak apa? Nada. Coba sih dijajah sih irul sih kayak apa? Irul, irul. Nomoto. Nada. Nomoto. Nomoto. Nol. Nomoto. Nomoto. Marana. Sadar. Nong moto. Ya. Ini bener ora? Bener ya terus. Aku lagi tidur. Ya terus bagus. Ya, nong moto ya. Nong moto. Bisa iso nwaca. Nongati bisa sonrungoni sopohan riko bini. Ah, Mami Son, hari kau
kon. Iya ya bisa jeng. Ya, jangan bosan ya bangkon. Jangan-jangan nek kekerepen ya. Ulah panah pun Pak Jun. Iki mau anu sing dikitange Mas Farhan kersane napa niku memori berkasih. Apa kuwi? Lagu. Mbak Fian saged, Komet ge saged. Enggak. Iso nyanyi to kuwi? Komet iso nyanyi to, Mas? Soro Mbak. Pangun britane Mas sing dikitange Mas Farhan. Oh, okay. Kan memori berkasih. Ya apa-apa. Lah sing kula pati sik tok kita. Saya aku coba pengen kulon kutu tulung agung komete ben juga oke oke soleh kok solehmu ya kulon kutu tulung Mas Komet yang akan menyanyikan. Oh, iso ya? Saket, saket. Siapa, Pak? Mesra lho. Sing mesra. Gih, ya? Bentar, bicara. Ada, ya? Nyate, korek. Kami ada nyapo. Ada? Kami ada nyapo. Acik tawa rokok. Wah, nyanyi. Nyanyi. Terus, suet kali klo? Gak. Betul? Gak. Ah, beneran. Gak, ya? Beneran, beneran. Harus mau. Oh, memori berkasih. Dirayu. Ya, Pak. Kamu manis nih. Mas padane dikuatne ning dhuwure ya. Ning dhuwure. Nek ora kurang dhuwur di dhuwurke. Dhuwurke. Sampai dhuwur. Apa mulih Pak? Oh. Sampai ora. Ayo. Berlah ku coba meminta kasihmu biar menjadi ikatan abadi. Bermusim kita bersama menyemai ikatan cinta tak mungkin kasihku hilang ku kunci hati untuk kamu. Dangdut ini mas? Dangdut? Slow, dangdut. Wah, stop. Ya, sambok. Hei! Semuanya tekan di bawah. Ah, sambok. Hei!
coba meminta kasihmu biar menjadi ikatan abadi.
Sis. Ini pisan kas ya. Silat. Gimana pungutan jaipong? Nggih. Tapi kalau mau itu nanti lho Pak Sis. Napa badhe nyumbang lagu sederipun sing kadang sampe. Lho mboten Sis. Enten mau Gayatri, Mbak Gayatri. Nggih. Iya. Oke. Di sami kok. Iya. Mbak Gayatri. Mangga. Ayo kene lho. Gayatri saking ajeng nika. Sing di kaya lanang. Lanang, Bro. Oh, nika nika nika. Sampun siap. Lah nika nika. Gayatri niku pernah nopo kaleng kakek bukan dalem, Mas. Terus nek mboten kliku terus budenipun. Asik penaan. Oke. Oke. Okay. Ya. Ya. Gayatri kok lanang. Pak sini kok sini to. Gayatri Sumawati. Rida Sumawati. Disingkat Gayatri. Semudah berarti. Ida, Ida Sumawati. Semudah raga. Oh. Ah, tidak percaya lagune mesti lihat kebunku gini. Kok iso ngene. Kali yang semua sinter dan anu beti tanu karo romo sinter asmani pun saya kenapa Ika sopo Kusumawati oh beti nggak terangkan lagi nopo saya kabur langit jujur weh aku yang sor mentero-tero kiro ae coba coba anak saya segera lak ini coba terus sekolah apa? Terus sekolah? Kelas pinter? 5 SD? Hebat, bapak ya semuanya? Pinarko Pak Pinarko ini anak muncul kayak pinter nih bahasa muncul isi dites nih mata-mata ini coba ada Masuk. Ini banyak. Kasihnya kok tidak neng.
cepat tuh saya. Niki Pati direkrut jadi kru itu Manggala Pak. Masalahnya wah kelas 5 SD vokal suaranya luar biasa. Anak ikumet lah kelas 4 SD bisu kayak nyanyi ya. Kelas 5 ya. Kelas 5 itu bisa kayak ini rasa sekolah deh. Masuk nyanyi apa ya? Yo ben sekolah sing pinter. Matur suwun ya, Nak ya. Matur suwun. Meleh napa sampun? Sampun. Oh, sampun. Nggih, mangke lanjut meleh nggih. Mas Sampin.